Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Kali ini Mbak Isma mau kemana pemirsa? Siap-siap dandan. Apa yang terno mae guys? Jejak mae ke Cepu kali ini. Pengen terno mae duwe sedikit apa jenenge celengan, ngoterno tumbas emas guys. Apa tumbas cincin. Jika ngeterno wong anake Mbak Isma yo dadi anak wedoke yo berangkat ki ya pengonten Mbak Deni, terus aku ngomong kok awan Den aku ngomong ceritane pengonten esuk soalnya awak iki nek awan awak iki lemes guys, enak ngonten esuk. Peri Per sepil dong Mbak bedake. Bolak-balik tak sepilno guys. Ini produk dari Mbak Wiwit. Mbak Isma pakai produk dari Mbak Wiwit. Ternyata Mbak Isma takut, Mbak kok tambah? Iya bener iso resik tapi kenapa apa enek jerawate? Oh gak apa-apa, itu ternyata efeknya apa jenenge bedak sing nemplek saurunge nganggo krim iki, wedak-wedak sing kawak dadi iku muncul pemirsa. Dadi nek nggoni terus ki malah sesuai engko ilang dhewe. Sebenarnya kongkon dalem. Oh, Peri pemirsa, yuk cawi. Engko sik sebentar. Iki produk apa jenenge? Apa ngomong Kondar Dirma, tapi Mbak Isma gak berani dicodos sidom ngene pemirsa metu kabeh. Mbak Isma terakhir nek bermangan kacang tanah. Kayak iki sak mangkok mae terus metu kabeh jerawate koyo ngene iki. Terus di samping kuwi kukune dawa-dawa, dadine kudu uwek-uwek kae, dadine men kena virus kok kuku guys. Terus akhirnya kukune Mbak Isma saiki wis dipotongi pendek-pendek lho, wis ranti kuku entek kukune ben tangane gak nggratil. Kula di kayak wedang kok udah tukul ya pemirsa. Kali ini Mbak Isma ape nenggone Cepu wis nganggo krim, nganggo minyak, jas nggo jaketan, kudungan beres. Kudungan guys, nek kudungan nih tak kuncir ae. Mbak Isma gak betah pakai itu apa jenenge daleman yo, gak iso ambekan rasane. Sing busukan ngene ae, kuncir ngisor. Kidiknya berkeramas nganggo masker pemirsa. Wes karep rasa halisan, wis alisin Mbak Isma wis ngene ae. Duwe pemirsa tapi ora iso nganggone. Untuk tuku citakan alis piring ora iso pakai. Wis alis apa enak ngene wis karek jilbaban jaketan kita berangkat. Tak nyalini Dik Ferry dhisik pemirsa yo. Ape mbek anu ngurusi Ferry sik. Iki aduh ini guys. Slendekno tripote ra enek. Lagi nyalini Dik Ferry siran kebelet. Tripote ra enek golek tripod. Nyalini Dik Ferry kita mau siji wis mlebu ya dilebokno ning ndi neh le. Bingung. Ini kegedean. Sibuk jungkas ambil minyak rambut bawa sini. Wis iki Mbak Isma tinggal jilbaban sama pakai jaket ngono ae guys. Simple.
Iki apa yo njipuk bedhe dik peri piring dilasno. Bakul iki sik tutup. Pirang-pirang dino iki ora buka. Engko ketoke sore dadi. Sik ngene to. Bedak ambek puk. Enggak klumut-klumut kok kaya klumut-klumut. Wah, biar piot kok HP ini kok. Peteng. Mas Adi kok ngomong bedak, Bu? Ben luwih ganteng. Mbak. Rupane ben gak iteng kumut-kumut. Mulane aja manas ae ben gak gliseng kaya Lek. heeh. Gliseng. Wis balekna. Tengah bayar Lah ya, gorene HP ini. Peteng, kadang peteng. Diselehno nek wis ya, balekno. Kayak kono. Yo nek minyak wangi, minyak rambut, bedak opo. Jaketan, guys. Yang golek tasku sik. Tas. Tripod iki kecil temok engko ben iso di jagrakno. Kesana kemari membawa alamat Jes. Nah, dalam di per. Si guys tak selena. Tripod cilik ben temok tripod. YouTuber Denny Ismaois bojone jek ae sampai iki akeh jane kaos-kaos sing mengenang ning YouTube. Ini guys simple. Tuh liyeng gede ini. Ambil putrek loro guys, kayak matu. Sik goleki masker. Maskernya temok. Ini terus. Wis kita berangkat. Oke, mak ini boleh kudung. Iya, entar, sebentar. Guys. Cedek ora? Kita rumah guys. Ndi ndeloki cek rene. Nggo to? Cilikan pora, rada gede sithik oh. Engko sesot. Duit pirang ewu guys, ning kene wapik-wapik. Papat piro Mbak duwike, Mbak?
Papat apa telu? 3.700.000 duwike. Apa kalung tok ngono lho, Mak, ambek bandul lak yo. Apa 3 gram apa piro? Kalung ya? Iya, 4 gram. 3 gram piye? Iki sak karepe Make. Bukan pakai 3. Ya belum rantai, belum aja. Ini rantai. Kacang. Heeh. Ya iki apik. Karek Make. Muter Make, guys. Ya, mahal ya. Mas naik, tapi ngene apik-apik, Mak. Model iki akeh ngono lho. Kita longkrong, gitu. Didelokno mbake sik. Ini gelang, guys. 2.800.000. Sak cincine piro, Mbak? Dadi setengah lah ya. karek kowe mbok kei bandul apa ora? Jadi gak seneng bandulan. Terserah Make. Tapi nek kuwi rantai iki gak dibanduli ora apa-apa, apik pisan. Polosan wis apik ya, Mbak ya, soalnya kan rantai. Nek polos ya kudu dibanduli. Karek Make yo. Ambek cincin. Kok nempel rambut itu? Gak. Seneng, guys. Cantolno duit. Ya wis sak kareke, pilihno, Mbak. Jajal gak apa-apa, Mak. Enak apa ora? Dipikir aja. Kono, Mak, jajal, Mak. Jajal. Nek baik. Kayak pemirsa diadai, guys, sidane tabungane cincin, kalung berserta bandul. Alhamdulillah. Mucelengane Make. Di sini masih bagus-bagus. Enek kalung, gelang, cincin. Harganya beda, guys. Nek kalung ki 1 grame 920. Lah nek cincin 650. Gelang wis bedone. Muga-muga iso duwe tabungan ya. Sok ae Mbak Isma. Bojone cek mergawe. Ngeterno Make. Oh. Cek susu. Lebokno sik alon-alon, Mak. Untuk cincin, bandul berserta kalung. Susuke, Dei. Patekan tuku layangan ngene. Nah, Layangan biasa. kutune njuk layangan. Jaluk sowangan, roh sowangan kae derek-derek. Nangis. Kon mercon emoh, guys. Pituku barongan-barongane duwe kok. Seneng apa ora? Makasih, Mbak Bae. Terima kasih ya. Ajak. Terima kasih ya. Wes. Payung le yo. Payung. Bakule kae ning kono dawet.
seperti putune, guys. Halo, Mas. Kita mau beli es. Ini loh, Mak. Dawet. Sini, guys, tempatnya. Duduk kene. Kita beli es dawet. Ini bungkus 4 ya. Nek Mbah Kem nek makni. Rame, guys, soalnya iki pasar sini nek semua macam-macam dodolan, guys. Iki es dawet di sini murah meriah, terkenal enak, guys. Pokoknya nek neng Cepu Plaza di sini langganane Mbak Isma. Dawet, guys, untuk dibawa pulang. Oleh-oleh es dawet. Cek beli gorengan nih. Peri tuh kok noleangan senenge, Mbok. Gorengannya anget-anget, guys. Goreng. Wis, Mas, angkat. Angkat aja. Pulang, guys. Nanti kita lanjut di rumah. Yogurt tuku ngono kuwi. Tantono, Mah. Teko omah iki, guys. Sultan Jagung. Sultan Jagung. Heeh. Padahal kok dominggat ning ndi kok tutupan kabeh wis utama. Kan makne. Alhamdulillah, pemerintah itu emang beli kalung. Nah, Ki bangsane dawet. alhamdulillah. Paringi lancar. Amin. Paringi sehat, sampeyan soto kebulang. Amin. Aku ndongakno ki bosane mau seneng. Amin. Yo. Biasa mantlek lentung. Wis dipakai, guys. Mak wis tok mencelorong. Pagi-pagi ketiban es adem sak gorengane. Sak gorengane to. Goreng Mbak. Nampangan. Nampangan. Ora modnya pangase. Sik gorengan barang. Kurang penak piye kok mek telone ki, Mas. Putune mang malah kanu leangan. Jangan wae. Yo langit rezeki yo, Mbah. Tabungan yo rezeki. Iso nabung kan rezeki sithik-sithik ya nang tabungan. Pokoke intine ki duwe rezeki lah. Enak iki gorengane. Tuku nggih yo Kentil. Ngene-ngene. Dhewe samane tambah asoe pemirsa. Ayo. Baru kan dia senengane kaya aku, Mbak, cekak. Wonge ra gelem. Nek makku senengane tanggung kowe ya Aku iki ae, nek aku senengku landung koyo makni. Nek aku ketekeken jarene. Nek aku gak. dhisik aku tuku ki jek 400 kalung. Lha iki pas 400 lho. Dari duit 2 juta ki entuk 5 gram. Sing dawa koyo kuwi. Saiki gak oleh. Piro, Mak? Wekku tau sing koyo kowe saiki piro? Kowe ndingi lho, kalungem. Ame 700 kok. Mau mundak ya. Sak grame 700. Iki lho. Mundak piro kuwi? 300 sak grame. Maune 400. Kae jekan. Duit 2 juta ki wis oleh gedhi ya, Den. 5 gram. Saiki Mas larang. Mundak kok akeh wong seneng ya nek di rezeki. Nek di dhuwit. Ki malah 900. 20. Tapi kadare tinggi. Kadare apik, beda. Enak, Mbak. Kadare iki seneng isore kuwi regane 700 enak. Ya enak. Iki karena masih api, bukan karena kene mahal kok murah ning toko iki larang murah. Iki tergantung kadarnya. Kan pemirsa kan enak sing gak Iya, rendah. kadare piro-piro kan beda. Cepu kok murah. Nah. Karena kadare rendah. Enak dawet enak. Ya enak sing kadar tinggi sing 1.300.000 ya enak, guys, tapi wong-wong ngene iki ora mampu. Wong pengen ki nggo senengan pengen iki yo menghibur awake. Iku ora kono. Pengen iki yo tuku sing larang kadang kan kok enak model api. 5.000 wae sakmene kae le. Enak yo sih. Sampai Es dawet seperti biasa langganan lho, Den. Lah jadi gak jalan. Pojokan. Gak gelem. Gak gelem ya dawet iki. ku tempe, Mak. Lembong Aku aku. ora seneng tim. Numpung. Pengen. Lembong ki apa? Telo. Le, nek digoreng. Kene. Apa Telo goreng. Eh? Telo goreng. telo goreng nek wong kene jenenge limpang-limpung. Limpang. Pemirsa. Oh, Oh, iyalah. limpung apa? Limpung apa gak roh. Oh, telo goreng. Enak tempene emang. Iya temen enak jan yo. Anget-anget iki enak. Gak dikeki lombok. Kuwi kancanem, Mak. Ndek mang tek Semut gak? apal mbek kowe. Mah,
Aku semongko. Kae mang bakul semangka sing kae mang. Rani. Anak besan ya Mbak ya. Oh, Mbak tuh. Ora terima kanca, dhewe anake Mbah Menik. Mantune Dipene Mbak Mbak Lu. kuwi, dipene Mbak Sumina. Rani. Waras. Becik tutul lho nge. Cek. Woi tuwa ya kil kabeh. Wis tuwa ya rudo tuwa ya. Sak awake niki. Ki anteng-antenge jek mlirit iki tukone Mbak Isma kae lho. Tukone mantuku, Mas 150 kae ya. Iya. Jek mlirit to lho ya. Piye? Piye, Mak? Baru ya mbok tukono, aku tukone nggonku ilang. Wek milang, kembar yo kae sak bu aku, wong telu. Ilang temu aneh ning Surabaya. Aku ki kesuwung ki gandang. Kalau Ijek ae. aku mending ngono toh Ilang Mbak. terus, Mbak. Kok ijek melirit ngono maksudnya ijek api, ora busem. Keringete api. Amal, Mbak. Heeh. Amal itu keringetnya api. Nek keringetem ku lho, iteng, sing malah dadi ireng kabeh. Ali-aline ireng kabeh, Guys. Mas Kaya ora mas. pirang karat Ya ya. loro mbok telu. Ngono ki yo ireng. Iki penonton loro. Nek aku ki lho api. Iya, Nduk. Loro. Lali aku. Kalonge, mustika. Ya, iya api. Mesti kabeh. Apa iki ngene? Ki mang make ali-aline sak gram. Ndelok, Api, tapi lambe. 6 tenan ketularan. 650 iki. 950. Oh lah, Mas 650 ya beda karo umum. Iki sing sak dhuwure umum. Lah aku kan jenenge mundake berfoto kae gak ro. Paling yo. Konding Ya. kaya cek. Mas ki mundak kok. Mak iki 580. mang mau polo njaluk enek matane. Baru nek ali-ali, wong Pengen pokrasan beda. seleno. Leno. Selehno. Engko nek anu ki lali dicoplok. Ibarat iki emas ya apa le pemersaan nggo celengan. Nggo tabungan yo, Mak yo. Nek nyelengan celengin nang duwe ning omah Alah, kuwi. breteli. Suwe-suwe entek, nek wong Wes, desa Mas. iki ngono kuwi. Wes. Heeh. Breteli. Nek nek bolongi. Lah tapene tak pangane. Mama. Wis tutupno kontenku. Wis wis wis. Cuma Piye ki, Mak? Mbak Isma lempok. Terima kasih aku ya malah seneng guys bujuku iso tuku Tuku. mas-masan ya Mas tenan ya maksudnya kena dienggo tabungan wong tuwek ki nek duwe ora ketang mbok sak lagi ayem Ayam yo. ngono. Wis ngono Mbak Deni Mbak Isma pamit terima kasih yang sudah menonton dan oleh dunia semangat Nanti kue pangan ki enak. lancar diparingi sehat seger waras panjang umur Mbak Den pamit becik ketetel ketara dadi wong apik sampai ngarang mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budale menyapa ora Wek emake ki man tak insut wisan yo gawe, tak kon gawe. Memang